Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله Tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpul lono kaping papat watang sira ingkang luwe kaping lima zikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah nyembatani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa